matane. Gak apa-apa, wes. Gak apa-apa, terus. Isek. Mas, suwuk rampung. Oh, ya wis rampung. Isik. Total. Nah. Mas, napasku pedot. Neng kene iki kudu total. Kowe ya dibayar murah. Sesuai dengan bayaranmu, nek ana diiringi kowe ya kudu manut iringane runtek kowe tetep jogeti totalitas. Mbok omongane sing apik. Lho, aku ngomong tenanan lho. Ngomong tenanan apa kowe ngerti bayarane piro apa? Lho, tanda tangan mau? Kowe ora ngerti wiyaga? Piye? Pak Anon kae minggur Samsu filter. Lek ngendang, Pak Eko. Lek ngendang minggur apa mo? Pak Eko ora udut. Pak Eko ora. Es teh jumbo. Lek ngendang. Lek gendar Pak Koco. Pak Koco ku mboten udut. Ora udut. Mboten. Es teh jumbo. Udut. Lah apa? Subuh ya, Pak. Sobuah. Iki lho. Aku iki asli bingung. Bingung piye? Lah Pak Nano lho. Perang. Ade kon melu perang. Perang rampung kon metu meneh. Lah kok kuwi Pak Mianto mau bingung ke meneh. Wong aku melu perang kok ora oleh. Mengko. Lah lek eksis kapan? Nah, aku ora iso eksis. Ya kuwi lho, kelemane wong sepuh-sepuh. Anggere sing enom pengen semangat, wis dikendoni. Aduh, wis senior-senior ora mergane wis ana plote. Ana plote bener. Metu mengkole ngono. Ana kok kan metu perang. Sak karepku tau ngopo ngatur aku. Pokoke bapakku tuh to. Kowe iki dene karo aku lho. Bonceng aku. Kowe tak ampiri. Ketuk kene tak magake sisan. Oh, dadi kowe ngungkit-ngungkit ngono kuwi. Lho. Wong priya apa kaya ngono kuwi? Lho, nek tegese kan kuwi ora omong kamu. Becik ketitik ala ketara. Lho.
Wes mancine. Ngopo? Mancine ngopo? Loh, naskah dapalke. Iki ceritane apa? Minak jinggo. Lha kowe dadi sapa? Minak koncar. Aku Pak, nyun sewu, minak jigo kali minak koncar ki tuwa sapa? kowe ngerti ra? Tuwa aku dul. Sing tok tekoni sapa? Sing ngeprak. Kowe ngerti ra? Apa? Sing ngeprak. Ngerti? Sapa jenenge? Pak Sugiman Dwi Nur Seto. ngopo kok bengi iki ndelok? Anu, mergane yo mergo pengen nyengkuyung kanca-kanca. Ora. Lho, mergane ki Duh. lah ngopo? Ora reti ya. Wis ora payu. Nyatane ndelok Pak Ager Sukesno. Kurang biye. Nonton ade ngerelape gawe naskah oke. Mayang yo iso. Iso MC wis bedinane. Aku bingung. Kowe ngopo kok bengi iki ndelok dhewe? Ngopo? Padha kasuse. Ora payu. Payu. Nek kono Pak Giman mulai ora wong loro kok. Ora masalah. Iki nang kene iki panggung kene iki ngone dhewe. Ayo ngene dhewe dak. Ora masalah ngopo? Ae, bareng- Wis saiki arep ngetoke bahan apa? Dagelan-dagelan ngene. Kae sing kene kae, ono Mbak Sur, bapakku, Pak Panji, Pak Eko. Jadi aku yang ngopo dadak delok barang iki ngopo? Iki WA. Cuma bapakmu mbok WA. Ho. Pak De, jenengan niku pun sepuh teng griya mawon. Engko nek kademen sithik sambat. Sambat. Enake sing repot. Halo. Pak. Halo. Oh ki sing elek dudu wireless e. Mas, berapa apa munggah wae? Munggah apa ora? Munggah. Ya Allah. Kudu dalam sewu Kanjeng Adipati. Sumangga katuran lenggah wonten ing Gampar Kencana. Sejatine Iya. Mlakung nek. wis ngerti. Durung kan. Sedatosipun kula menika mangertos menapa ingkang dipun rasaken panjenengan. Nanging menapa panjenengan menika kok masuk? Aduh. Ora iso banget. Yang seliramu wis apa dulu lah. Kowe gawake apa? Kowe gak dramatik kowe. Kesape-ape mas rumuan. Samplok bosok kowe. Iki wis. Ya ampun getih tok iki. Kedetoki. Kowe iki mau dramatik dadi ndak cengok metu barang iki. Kowe iki metu mrih-mrih iki ya ngopo? Emosi aku. Wis wis dadi apik. Lah, Mergo kae mau metu dadi wagu tontonane. Wes Bayu lho iki. Mangerti apa? Patok blas. Aduh. ya nek rasa gak mureng-mureng wong ngene-ngene ngene kok dhewe kok. Nek PS Bayu iki kudu tertib ono kan. Tertib. Tes sat set das des sak. Ngono ki lho. Seke ngopo? Ya nek ra lucu ngono mah. Sekasuhan. Adik kowe iki Ya. sebagai generasi mudane PS Bayu. Iku kudu mudi, kudu sinau. Karo sing biyen-biyen. Pak sing biyen-biyen jare ora payu. Iki mau tak omongke. Kowe mau sampe iki aja nututi ora payu. Oh. Nah, ngono lho. Bagaimana kowe kudu kreatif. Nah, ngono kuwi. Anu po, adewe dadi anu po.
Bakulan ning kono kuwi Maksud apa? mancing nila cilik-cilik. Maksudnya nggak berkesenian lho. Kowe seniman kok kere. Ya seniman. Kok arep dodolan mancing nila. Adewe iki sebagai cah nom. Ya. Kuwi kudu nyengkuyung bagaimana PS Bayu iki iso berkembang, berkelanjutan tekan sisuk kapan kuwi. Kudu di sengkuyung. Dadi karepku ki kowe adewe nyengkuyung PS Bayu ki aja nganti PS Bayu ki mung dadi cerita. Bener. Rungokno. Iya. Kowe kok ngandani wong ya goblok kok dadak. Maksudnya ki ben PS Bayu ki tetep ana terus, ora mung dadi sejarah. Nah. Dadi tekan sok kapan ki PS Bayu tetep ana. Karepku saiki yo PS Bayu sing guyub, sing rukun, ora sing enom, ora sing tuwa, ora sing lanang, ora sing wedok. Gendrene apa wae, kelasé apa wae, terus visi-misine apa wae iki nek PS Bayu tetep dadi siji. Bagaimana untuk memajukan seni budaya ning Kabupaten Sleman. Nah, iki lho. Cek jenenge keplak-keplak wae. Iki jenenge tontonan ya dadi tuntunan. Lho, Rio Srundeng atasan iki mesti dikrok lucu dadak-dadak ning iki mau nggawa visi dan misi. Nah, kuwi lho ngapalke selung dina iki lho tak andani. Ning apa? Lha iku ngapalke iki mau, Dialog iki mau. misi iki mau. Telung dino. Iki was iki mau. Was. Mula kowe saiki misi-misi semua apa? Ayo ngene iki wae Mas arep ngopo? Kula bengi iki angel iki. Lek ketekan iki angel iki. Iki wes. Kowe ngerti? Piye? Biyen ning PS Bayu ki ana Gita Gati. Kita karo Mbak Gati. Nah, iki Gita tes. Tes Gita. Pajangan. Wah, angel jar bukan. Loh, ning iki ketone serius lho. Pak Serius Jalak apa? kae. Serius iki rupane uripe ya ora cetro. Maksudnya lho, sapa ngerti ndene nggawa nawala apa ngono lho. Lho nang apa kowe iki ngerti ra mau adegan perang mau. Ha piye? Iki kene kene iki mikir saka cah telu iki ndi sing tak jebleske meneh. Boten. Jenengan pripun? Kok kendel mawon? Ora saboso angel ku ndak biasa kae. Kowe ini kene kondak dialog. Jalak. Aku nek kok basa bingung. Pak Dalang. Iki ulang tahun PS Bayu. Iya, ngerti. Ulang tahun PS Bayu. Iya. Ini Pak Bayu. Iya. PS Bayu ki ngerti. PS Bayu itu Pak Bayu ne. Ngapur PS Bayu kuwi. Nama Pak Bayu kuwi PS Bayu. Iya iki ki Bayu Sidik Supri Yatman kuwi ditingkat PS Bayu. Lah goblok. angel. Iki ki ulang tahun PS Bayu iki paguyuban ketoprak PS Bayu. Udu Pak Bayu ne sing ulang tahun. Sing kenal Pak Bayu sapa aku kenal kowe ora kok. Aku ki ya kenal. Dhisik aku le kenal. Lho ki kelanan tahun piro? Ayo bar PS Bayu. Kowe nek bareng PS Bayu. Oh. Barengan sing kelahiran bareng PS Bayu iki saya do nang museum lho. Kok kowe durung? Ayo, ngopo ketak-kedip? Aduh. Ngopo kedak-kedak? Ayo, Kedip. dimangsuli kuwi. Oh, Cari geleng. Wis enteki ya. Lah iya. Kelahiran bareng PS Bayu do mlebu museum kabeh. Oh. Tunggale ana sing wis dadi fosil. Ana sing isih urip. Sapa? Dhewe Kae wis sadar saiki san. kae sing arep jupuk wis wegah. Dan nyabut nyawa. Sing nyabut nyawa. Iki ulang tahun PS Bayu. Yang enggak 60. 60. Ha iki Selok iki tenan. apa? Jenenge apa kuwi mau tumpange diko. Putu-putu. Juga tumpang tumpang ayo putu-putu gak tumpang. putu 8 jare. Ayo putu-putune kuwi. Mbak dikampeli cah mak tak